Sing kita lho kita wis wani arep nyenyamak karo apa keslametane Bapak Gareng Petro lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk kayu Dewandaru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah ulun. Nah, titah ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing ngatasé kula mriki mung njaluk kayu Dewandaru ron Sambilata nyuwun ngampil. Sing jeneng nyuwun ngampil niku kula mung nyilih, mengke nek rampung kula kondurke teng Kayuwangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gak wani ngrong jam kok anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahing titah, sing dadi panjaluking titah. Ora kok titah anggere njaluk apa-apa teng Kayangan, ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning Kayangan, ulun pidana. Nuwun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka niji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Dadi kudu mituruti panjaluke kawula kaya kula niki aja pelit-pelit. Gong. Gong ora sembrono, Gong. Iki Bathara Guru lho ora tak unek-unekke sak karepmu dhewe anggepmu. Kowe iki adu arep karo bojomu apa piye? Kowe ngerti ra watakku rek? Aja kok Bathara Guru. Sapa wae nek kira-kira pakartine ora bener mung arep ngangah-angah. Mung arep duwe pakarti ngendak karo kawula cilik. Ajange ning diajane Mas Bagong. Padukuhan Pringapus. Papan pelengganipun ki Lurah Bagong. Ya ki Lurah Cepot. Terus sajuga nedeng megah madaning pendhaping padukuhan. Sinebos sangganing para kawula sak padukuhan andher. Yayah roping samudra ing daratan. Apa to kang dadi darmane dene Lurah Bagong kepareng lempahaken sangganing para kawula. Miwah datang kantun ingkang Rama, miwah ingkang Kadang Kekalih. Lurah Semar Badranaya, Lurah Ngalagaring miwah ki Lurah Petruk. Riwaya satata madaning pendhapi. Sigra merwani pangandikan Lurah Bagong, dadi kemangula jining pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Oh
kandhan moncar Indriya mangu mangungkung kanduhan remang sekar kadung ngas kandhana maweh raras renaning griya blegegekugek sadulita mel ora kaya adat sabene lah kok dadi ing atase anakku ingkang kondang merusal bedugal lah kok sagedhagan iki nglumpukke para kawula sak padukuane padha andir ning pendopo ing padukuan iki kowe arep duwe gawe apa Bagong wah jan ora kaya biasane Bagong iki ora tau dipercaya karo wong kok. Iki kok nglumpukke wong kok iso semene akeh ya, Tru. Mbok menawa do dibayar ya iso lho. Didumi 5.000 kon teko ning pedukuhan iki ya iso. Stop. Ora waton ngarani kowe, Tru. Wis tau ngerti ketembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pancen aku ki wonge merusal, bedugal. Ning dalam dunia sosial aku iki luar biasa lho, Tru. Ayo, aku ya wis ngerti. Nek kowe iki pancen nek srawung karo tangga kerepotan kowe toke wangi. Ya ta? Tanggana kerepotan toke wangi, tanggana susahan toke wangi. Kuwi nek ndi mesti ketok, nek ndi mesti ana. Mula ya ora aneh. Arep kowe iki kondang merusal bedugal ning merusal bedugalmu iki landesane bener. Mula ya ora aneh nek kowe nglumpukke wong semene akeh iki padha teko kabeh ning kene ning sak banjure aku tak takon karo kowe wong aku ya nderekke bapak niatmu iki arep apa mula aku tak matur karo Bapak Semar kowe aja do pidato lho tegese aku ki ora arep pidato ning aku ki ming ngomongi karo kowe Pak judite Pak lho urung-urung kok dijujuk ora ndeng Pak aja salah tampa ora ndek maksud ngrawuhke bapak iki aku arep njaluk ki ora. Aku mergane aku rumangsane aku ki wah bocah sing wis tuwa, wis kudune mentas. Malah nek iso aku kudu iso menehi kabungan tumraping bapak. Ha to, Pak? Mergo anak iki
Sugih kaya ngapa? Ning nek ora iso gawe kabagyaning wong tuwa iki percuma, ora ana gunane. Nadyan anak-anakmu ki wong ora duwe, ning sak tingkah polahku ki tansah gawe aruming asmaning wong tuwa ki padha karo aku iso mikul dhuwur mendem gareng. Wis iki to, mikul dhuwur mendem jero kok mendem aku. Mikul dhuwur mendem jero. Lah terus iki aku arep gawe asmane bapak ki saya Kuncara. Ora aku milik dialem karo wong tangga teparo, dialem karo masyarakat. Ning aku kepengin iki lho, aku iso berbuat kaya ngene iki mergo Semar. Lho ngono Pak. Saurarane kowe tetep kecipratan jeneng sing apik. Ya. Wis ora usah ndadak tok kalang-kalang jane kowe iki arep ngopo. Aku kepengin bangun desaku iki, dusunku iki luwih becik tinimbang sing wis lakon iki, Pak. Bapak ngerti to? Aku lagi programke dusunku iki saya apik, saya menjila lan saya kondang. Ya resike, ya rukune, ya tertipe lan sak piturute men diturat karo dusun-dusun liyane. Lah kuwi apik, kuwi apik. Resik, tentrem tur ya becik. Kuwi pancen ya dadi gadanganing dusun ngendi-endi. Aku kepengin mujudake hal seperti itu, Pak. Lah terus kok dadak kowe ngrawuhke bapakmu kuwi gatine. Nalika malam Jumat kepungkur aku turu nang Sarean Kisor Gumuk lor desa lho, Pak. Kae sarean babi iki kok. Pancen sing nemoni aku kancane Sun Gokong. Sapa sing ndase babi lho? Aku ora ngerti. Sapa jenenge? Padhe. Omong-omongane pokoke. Kuwi dewa, Pak. Dewa anu suarane iki dumling ana ing talingan aku. Ngene iki. Kudu di dusun iki iso dibangun padahal aku kudu nganggo syarat ya kuwi wujude kayu Dewa Ndaru karo godhong sembuhan dasmu. Sing tak terus aku lagi mikir ora disaut-saut to. Mbane tak ndandaske kowe. Ya. Lah godhong apa? Godhong apa iki? Ron Sambiloto. Weh, sambi pitu. Ora protelon. Tenguk ana ing tengah. Emoh. Ron Sambiloto. Bapak? Bapak iki preso. Bapak iki wong pinter, bapak iki wong lantip. Kayu Dewa Ndaru iki sapa sing kagungan, Ron Sambiloto iki sapa sing kagungan. Piye, Pak? Sak ngertiku kayu Dewa Ndaru, Ron Sambiloto kuwi papane ning Kayangan. Semarang, Kayangan. Kayangan Suralaya. Kayangan Surabaya. Iki dagelan wis kerep metu, Pak. Ora tak guyu dhewe ndak aku isin. Oh iya. Ya. Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk kayu klepu, kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto mau ya kudu sowan Bathara Guru. Bapak? Bapak iki jare kakane Bathara Guru. Bapak iki Bathara dosen. Iki ngopo iki, Gong? Iya kerep metu ya, Truk. Ya ora apa-apa. Nek tak geguyu dhewe ndak. Aku isin aku. Bathara Guru kuwi sing nguasani Kayangan. Lah nek kowe kepengin njaluk ya nyuwun mrono. Bapak jare kakangne, biyen sadurunge aku dadi kere ya ngene iki, biyen aku pancen kakangne Bathara Guru. Nah, saiki ngene. Arep dileti wektu tahun-tahun mangabad-abad ning sing jeneng kakangmu ora bakal iso ilang. Bathara Guru mesti ngaku nek bapake kakangne. Mergo aku wis bola-bali ngerti bapak ketemu Bathara Guru iki, Bathara Guru mesti basa karo bapak. Kakang Semang, ngono. Semar, Kakang Semar, Kakang Ismaya, ngono ta? Aku wis kerep weruh. Saiki aku nyuwun tulung Bapak. Bapak kersa njaluke kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto. Nek Bapak kersa ngaturake panuntun pepindhan, nek ora wiwit dina iki aja ngaku anak karo Bagong, aku ora arep ngaku bapak karo Semar. Le, cangkem iki sing apik.
dirungokke Kyai Pedukuhan sepene akeh kok senengane wong perkara bapak ki urung ngendika sagu apa ora kok wis ngetokke sumpah. Wong ki aja sok kulino sumpah. Kok kualat hukum karma iki mesti tumiba. Heeh, ora usah sembrono. Bapak ki mesti sagu, ora usah dadak ngetokke sumpah. Kok nek kena sumpahmu dhewe. Kaya urung tau ya, Truk, kena sumpahku dhewe. Padahal aku arep sumpah lho, Truk. Ameng ngurung wae. Cok kapan? Nyatane kowe wani sumpah ki nek ora diucapke nang batin ya ora apa-apa. Anggere sik ngucap ki lambe tok, batine muni ora. Batine muni ora mandi. Aku mung guyon. Ora apa-apa. Nek sumpah kanthi lahir batin, aku mau ora muni disekseni teblat papat segara gunung. Mung kok muni sumpah ngono. Berarti kan urung ono seksine. Urung ono seksine ora iso dadi terdakwa. Kuwi malah ngomong apa iku iki? Kuwi sida njaluk tulung bapak apa ora? Aku jane jagongan karo wong SDM rendah kowe iki Mas. Ora nyandak karo pikiranku ora nyandak. Bagong, ya. Nek pancen kowe njaluk supaya aku mbudidaya njaluk kayu Dewandaru karo Ron Sambiloto. Apa kira-kira nek aku nekake Bathara Guru neng kene piye? Kawulamu geger apa ora? Ndak, wis santai wae. Wis do tanehi gambare Bathara Guru. Dadi ora padha kaget. Bathara Guru tangane papat, sikile 6. Loro. Hah? Loro. Ming loro to, ming loro. Lah ora sikile 6 ya ora kok sikile 6 kaya truk wae kowe iki masane. Anggape Bathara Guru ki tronton nabrak jenengmu. Seneng. Ya wis Pak, ora masalah. Aturan ora apa meneh, Pak. Semare koten prayitna semuriris. Semurire seko balik titiyoni Trisanya Purnama sasi Sigrat lan dumuk kunjunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyipta aji pamelingane bali dhateng Rai Sang Manikmaya cumara saking Dirgantara Kaya Daru tetarungan rawing Sang Hyang Manikmaya wau. Prayitna semuriris eka balik titiyoni Gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya damel kaget lumantaran ji pameling ndika kakang nimbali dhateng rayipun Manikmaya. Aku njaluk ngapura ya Guru. Ya ngene iki bot-bote ditangisi karo anak. Supaya kepengin sak pejagong karo kowe lan ana panjaluk saka anakku yang bakal diaturake karo kowe. Teko ngane-anehi temen Kakang. Wonten pamutas saking putra ndika para panakawan dhateng rayipun Manikmaya. Iya, bener. Heeh. Bagong. Halo. Matura karo Bathara Guru. Iki wis tekan kene, wis rawuh mrene, matur sing apik-apik basa. Mengko ndak kena shot. Bathara Guru gawe sok. Kok ngesok cengelmu ki. Shot. Wow, ya ora krungu. Nek pasang Kalimantan tabit. Tinebena iki lho, Dumi.
Duni. Baleni. Menawi panantang Paliman Tabib Muhammad Ali Denson. Ngandel ora. Aku wis ngerti nek bakal menggo. Aku wis ngerti lho, Tru. Heeh. Sing apik. Nun pamunten pukulun kawontenanipun kula ngados mekaten. Iya Bagong ora dadi ngopo. Bekti kula iya ulun tampa. Pangestu ulun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ingkang kasantosan. Iya Bagong, ana apa? Ngaten pukulun. Lho kok suta blakutang terus terang. Napa wontene? Iya. Kula niku ndek kepinginan utawa gegayuhan bangun padusunan. Dusune sapa? Dusun kula. Inggih mriki niki merga tanpa werna kula men dipercaya dening masyarakat dados kepala dusun. Mengkono nggih. Kula ya jujur tenan. Ora tau tumindak sing werna-werna. Cacat siji tok kula dadi kepala dusun men perkara njaluk tanda tangan KTP kula tarik 250. Oh, ayo sepuh. Ngono kok muni dukuh bersih ora. Nek niku mboten dados masalah sing mbak kula tetep ajeng nyaur. Ala kula niku kanthi sarana kula bangun dusun kula. Iya. Ning jebul dumadaan wonten dewa anak buah sampean. Sapa Bagong? Kula mboten ngerti. Sirahe babi. Bagong nek omong waton teng celkop sawine dhewe iki ora sirahe babi wis saking eleke sirahe dewa iki werna-werna. Ora tutuk modar ora. Ya pokoke Sang Hyang manaku tahu. Iya. Niku paring sabda kaliyan kula kedah wonten inggih menika syarat kayu dewa daru kaliyan ron sambiloto. Ulun mila bapak kula suwun pados panjenenganipun rawuh wonten ing dusun kula menika ingkang wigati kula namung badhe nyuwun paduka pukulun gandeng kula menika klebet keponakan panjenengan awit kula menika anake Semar menika kakang sampean. Mula mboten wonten alane nek kula nyuwun supados pukulun keparenga paring inggih menika wujudipun kayu dewa daru lan ron sambiloto. Mekaten atur kula nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten nek wonten lepat ing atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten piye to, Truk? Ngene. Wong ki nek arep mandhek omongane iki nadane medhun. Cekap semanten nek wonten atur kula nek lepat kula diagung pangaksami, ora diagung pangaksami. Aku ya ana teruse. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat nyuwun pangapunten lan nyuwun sepinten kalebatan kula diagung pangaksami. Ah, aku ya ana teruse. Medhun. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat kula diagung pangaksami. Ah, wis rampung. Matur sembah nuwun. Monggo kula aturi menggalih pukulun. Jojo muntap lirik netap tuko yaya sinepe netra kocak ngondarandir ilahi mas tunomo sidam sekaring bawuno langgeng Kakang Semar dustun temen dene Kakang Semar ora iso ngandhani niki lawan majamu ing atase Bagong ku mung derajate ngaceplik ing atase Bagong ku mung kawula mung Panakawan teka bakal anggayuh ya wujuding kayu dewa daru ing mendhok minangka dadi pepasren ing kayiwangan apa dene ron sambiloto cetha lamun atmajamu mung bakal ngasorake drajating Bathara Guru lan drajating para dewa liyane kang mangkono ulun ora nrimakake kelawan apa kang dadi ature Bagong malah wektu dina iki Bagong lan kabeh Panakawan apa dene Kakang Semar tak anggap keluputan tumraping kadewatan wis ora ana pangapura dene drajate ngaceplik mung Kakang Semar apa dene atmajamu teka wani nyamah marang asmaning kadewatan wektu dina iki malah kita ora bakal nampa kayu dewa lan ron sambiloto nanging malah nampa pidana saha panjenenganipun Sang Hyang Manikmaya Kakang Badranaya. Ya mune piye ki mau? Gong, sabar kok. Ora sembrono iki ulun pukulun Bathara Guru. Ora, aku pokoke terakhir kata-katane sing aku ora seneng. Aku njaluk apa mau ning jenenge kayu dewa daru karo ron sambiloto. Malah pukulun Bathara Guru ngluputke karo Bagong. Ha, ngluput karo bapak, ngluput karo Gareng Rumil Petruk, malah ponakan Ardi tuntut nang Kapolres. Ha. Iki maksude piye to cah iki omong kok waton sak digawa ning kayangan. Ardi pidana digawa ning kayangan. Ha. Sik, Bathara Guru. Lho, Bagong malah kita mboya basa lan panjenengan ulun.
Sing kita lho kowe. Kita wis wani arep nyamak karo apa keslametane bapak Gareng Petro lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk kayu Dewa Daru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah Ulun. Nah, titah Ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing atase kula mriki mung njaluk kayu Dewa Daru ron Sambilata nyuwun ngambil. Sing jeneng nyuwun ngambil niku kula mung nyilih, mengke nek sampung kula kondurke teng Kayuwangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gak wani ngrong jampuk anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahing titah, sing dadi pandalu ing titah. Ora kok titah anggere njaluk apa-apa teng Kayangan Ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning Kayangan Ulun pidana. Nun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka niji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Dadi kudu mituruti panjaluke kawula kaya kula niki aja plit-plit. Gong. Gong ora sembrono, Gong. Iki Bathara Guru ora tak unek-unekke sak karepmu dhewe anggepmu. Kowe iki adu arep karo bojomu apa piye? Kowe ngerti ra watakku nek? Aja kok Bathara Guru. Sapa wae nek kira-kira pakartine ora bener mung arep ngangah-angah. Mung arep duwe pakarti ngendak karo kawula cilik. Ajange ning diajane Mas Bagong. Kowe mati tenan. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Piye? Mati urip iki gaweane Gusti. Bathara Guru mung utusane sing gawe urip nggo naliti para titahe. Pati uripe menungsa kok ora gumantung Bathara Guru, ning gumantung karo sing gawe urip. Kok cethik to pikiranmu rek. Ning kowe engko mati. Engko tak siramane tak urip. Wong kok kaya ngono. Wong donya. Malah tak dilagokke. Apa? Wis kowe tenang wae. Ora usah melu-melu, aku sing tanggung jawab. Yen ngono kita wani karo panjenengan Ulun. Mboten ajeng wantun. Ning kula wanani karo sifat sampeyan sing nuwun sewu beda-bedake. Kula ora seneng sampeyan nek ora iso nuruti karepe Bagong. Yen pancen kaya mengkono, Ulun bakal maringi ron Sambilata lan kayu Dewa Daru. Nan, ya. Serius? Ya tenan. Aduh, nyuwun pangapunten Bu kula. Sepinten kalebatan kula nyuwun pangapunten. Nek panjenengan saestu badhe maringi kula nyuwun pangapunten. Nanging ingkang bakal mboyong dudu kita. Sinten Bu Ulun? Bapak kita Gareng lan Petruk ingkang kudu munggah ning Kayangan mboyong ron Sambilata. Mergo Ulun sawang kita wis ana sak candra iki ora nate sesuci diri, tegese ora nate kramas. Lho niku arang-arang adus ning sabune boros. Lah iya mula kita kuwi ora resik lahir lan batine. Mekaten Bu. Mula sing kudu munggah ning Kayangan Semar Gareng lan Petruk. Nek pancen kaya ngono piye, Pak? Tak munggah ning Kayangan. Piye, Neng? Ya aku ora apa-apa makili kowe le. Petruk piye? Aku ya ora apa-apa makili kowe selama masalah tak munggah ning Kayangan. Ning dulur kula mboten dilawan apa to? Bu ya. Estu? Iya tenan. Mboten digawe sengsara. Bu ya. Estu? Iya. Wis kono Pak mangkat Pak. Iya. Ana entuk kayu gorene kayu Dewa Daru ron Sambilata. Iya. Ana rek arep karo Kayangan. Iya, nggih. Pukul nderek kula tak bidal. Nggih, pukul nderek kula tak bidal. Kula mangke dilewatke pinggir Kawah Candra Dimuka nggih pukul. Lho. Kali Gareng lho Petruk mang joroke. Wah nyen tonyo mencrat ora senengane wong ora kleru-kleru apa-apa cemle kacon driwo maksude piye lah seneng. Gareng mangkel atine lek omong mencas-mencas saya ora cetha yen pancen Semar Gareng Petruk wis keduga sarta wis gelem budal ning Kayangan Kakang Yantaka monggo kula kanthi minggah Kayangan. Iya ning aja ngapusi lho mboten Kakang Semar Bagong Ulun budal. Ngati-ati ya Pak. Reng truk panjang kaku ning tanganmu. Ya.
Kirana biawak mlebu omah. Kok karo Pak Dene pira-pira ki ngalem apa piye? Suwe ora ketemu ya nyembah apa piye kok wong tuwa teko-teko kok dikira biawak. Ya Sun, cangkeme dilongi wae. Wong ngono kok kadingaren. Ora kaya biasane. Wong biasane iki ora tau tekan kene kok sampean tekan kene ngopo? Gong. Bapakmu nek ndi? Bapak sapa? Ya Semar no adikku. Maria adikmu tenan lho. Lha iso. Semar ku adikku tenan. Kok sik aku ya ming suwang-suwing sok krungu wae. Dene mbiyen piye kok iso kaya ngene kahanane iki piye? Semar ki adikku. Bathara guru kae sing ragil. Kowe iki ya dewa to? Ah iso bisa. Gandeng kahanane wis rusak, terus aku ya terus dadi titah. Wah, mbiyen ki sekondhok. Ndok? Ndok dikukur? Ora. Ndok dikukur dadi kowe? Ora. Regetane dadi kowe? Ora. Tak iki tak critani tenan. Lah iya aku ya takon tenan kok. Biyen kuwi ndok. Terus kulite kuwi dadi aku. Wo, putihane ndok kuwi dadi Semar, kuningane dadi Bathara Guru ya Manik Maya. Weh, berarti tunggal ndok. Untung biyen ra didadar wong. Ah iya. Upama diceplok campur brambang ngono dadi apa? Ayo mpo aku ngono critane ngono kuwi aku tak takon saiki iki si Semar ngendi mergo aku kuwi duwe pangunek-uneke ngati. Pangunek-uneke ngati piye? Aku ku rak ngimpi, Gong. Ngimpi kok mendosol nggon sawi apa ya, Pak? Wah, wis iki. Delok meng deloke kok tak saduk. Yo. Oh. Weh, dian dompete kulit biawak, Pak. Waduh, ayo apa iki? Tas liya ya, wah sak isine. Lah. Milih dompet kok sak isine. Bangane dadak nyopoti. Ono KTP, ono SIM C, SIM B2. Wis nyopir truk kok ya? Ono SIM barang iki. Ya ora wong nyatane ngono. Terus ngene, aku ki janjane aku ki ngimpi. Ngimpiku kok ora penak. Ora penak piye? Aku ki kok weruh Semar iki kaya didandani cara manten. Wah, aku ngomong kowe saiki. Nek mau tak karat Semar. Mesake simbok. Sik to. Iki ki ngimpi. Ngimpi. Kok ngece to. Orang cangkeme iki ngomong ora terus mau ditirok-tirok ora. Oh, tak kira nek serius ngimpi to. Ngimpi. Ngimpine ayo Semar arep dadi manten kuwi. Kok nanti kowe tekan kene kejoyong-joyong ke jarang-jarang.
Mergane aku ki wong tuwa, Gong. Aku ki ngerti impen ala, impen apik kuwi aku apal. Impene wong ketaman banjir kuwi impene elek. Impen ewuh utawa main duwe gawe kuwi ya impen elek. Hah? Impen nek nganti nuwun sewu kowe buang air besar kuwi ya impen elek. Impen nek kowe dadi manten ngimpekke wong dadi manten kuwi impen elek. Lek sing bakal tumomo sing diimpekke. Mongko aku ngimpi Semar kuwi dadi manten. Kuwatire atiku nek pancen iki mengko ana sing bakal nyolowadi gawe karti sampeka cilakane bapakmu. Arep waduh parane aku ora tau tate ketemu, ora tau srawung ning ana sambung getih antarane aku karo bapakmu. Nek bapakmu cilaka aku cilik gedene ya melu kelangan. Lah bapakmu saiki nek endi? Ngopo kok malah kaya wong kaget? Heeh. Wah. Iki mau bapak lagi wae lunga saka omah. Ngopo kok ndurung brebes mili? Bareng kaya omong. Nek kowe ngimpi bapak dadi manten langsung sakal. Atiku tratapan. Wetengku lara. Ya madang ya, Gak. Lah. Apa teng loro kok njur ngejak madang ora? Ora janjane ana apa-apa. Iki mau ki aku rak pengen nganu nglumpukke masyarakat. Lah masyarakat ki arep tak jak mbangun padusunan aku entuk sasmita nek kudu ditumbali nganggo wujuding kayu Dewandara lan Ron Sambilata. Heeh. Bapak omong nek darene sing duwe mung Bathara Guru. Terus Bathara Guru takon ngrawuhke mrene bareng rawuh Bathara Guru ki ngunak-unakke aku nek aku dikira wong sing ngibarate kaya diri cecak nguntal cagak cebol gaya wulan uta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Heeh. Tak wangsuli Bathara Guru ra iso omongan terus mendole nesu ning njaluk syarat sing diunggahke nang kayangan sing jukuk kayu Dewandara karo Sambilata iki Bapak Semar karo Gareng karo Petro. Aku ya santai wae. Tak kira Bathara Guru ya ora duwe niat sing ala ning bareng sampeyan ngendika nek ngimpi elek kaya ngono ku atiku kok tratapan wae. Lah rak tenan to wis. Wis suwe le mangkat. Ya tekara seprapat jam kepungkur. Wah wis tekan iki. Cedhak wae. Ora perkara cedhak ning perkara le maburi mesti padha sifat kuping. Monggo kowe iki jane ngerti ora? Watake Bathara Guru iki adikku kuwi wong Srei Dawen ya mung bejane dadi dewaning para dewa. Ning isih gampang kesasapan watak ala kuwi Bathara Guru. Waduh. Kuwatir ing atiku nek tekan kono ku bapakmu di kerenah cintrakane kakangmu digawe lara, kakangmu Petruk digawe sengsara. Waduh, piye kok? Apa ya aku ora iso ngopo-ngopo. Terus kowe ngapa tekan ngene? Anjur ora iso ngopo-ngopo, mung ngabarke tok to. Aku jaluk turangga kowe munggah ning kayangan. Aku wis sumpah karo awakku dhewe, Gong, aku wis ora tau gelem munggah ning kayangan. Waduh. Nek kowe arep bantu karo bapakmu ya kowe wae munggah ning kayangan. Atra dikeprok sapa ki sing jaga sapa? Sing jaga koris. Repat kepanasan iki jenenge sapa? Sing diripit. Udu. Cingkara Balapata. Cingkara Balapata. Sing diripit nak jempole dijepete ya. Ya sing diripit malah sing diripit kok ngukur bapakne malah. Aku seneng ya dijepit. Senengane. Ono kuwi. Lah terus aku le munggah piye? Nek munggah kayangan iki supaya aja nganti dicegat karo dewa-dewa ki wong gak dadi wong sing iso mlebu metu kayangan. Sapa? Bendaramu. Nyuwun tulung Ndara Janaka. Rasah ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe wae nek gelem tak dandani cara Janaka, gelem ra? Kowe ra sembrono lho, Gak. Soalnya nek aku dandan cara Janaka, ya aku ora sida tekan kayangan, aku mesti nang komplek. Lah. Soalnya bagus saya mesti ana harga ta.
Wah, aja aturan. Keprok kameran blasmu ngono. Omongane ora. Wis manut ora? Ya. Tak dandani sing apik-apik cara Janaka engko gek munggah ning kayangan bapak karo kakangmu bejakan Bali. Oh ya, siap. Gelem to? Gelem to. Ning bagus to? Bagus ya. Ya wis kaya ngapa tak dandan aku. Wes. Ora ini sing pletor gok. Tak andani ya. Ya sing dadi sing gedhe pangapuramu jebul raimu ki ora iso dipermak. Digawe bagus ki wis ra iso. Wis ngono kuwi apik. Caket pangestu nggon. Yen panjen mengkono Togo, aku arep munggah ning kayangan Togo. Kono kok menyang dalane liwat ngendi kok? Liwat lengkaing Gunung Himawat mengko ana Ndorante. Wis mangsa modern kok isih nganggo Ndorante. Monggo aku tak matur Bathara Guru supaya kayangan dipasangi lip. Kok aja ketawa. Ora lambene gedhe nang guyu sithik iki wis ketara ning Jawa lho. Imang jenenge mengono aku tak mangket dina iki Togo. Ya sing ati-ati kok pokoke pede wae lho kowe iki Janaka. Iya. Janaka nek mlaku nganggo gending. Ah sakaremu. Sakaremu. Aku senengmu Janaka kowe nek mlaku sing nganggo per manuke mbredhe. Pokok manuke mabur. Wis kemenyang kowe lunga ngosik aku isin arep berjalan. Ya wis pokoke tak sangoni slamet ya. Muga-muga kelakon lemu nyametke bapakmu dene merucut ya apa menawa pinesti bapakmu dikaniaya karo Bathara Guru. Saiki cing ana ciwek cing perkeper manuke mabur manggonge mulane
Aku ora kemekelen sing. Esan, api yen Ndara Janaka wetenge mblending. Kale gawe wis ora pas babal bareng aku mila iki gak Janaka raine isih Bagong iki. Tunggu nek konangan nang kayangan ketemu Bathara Cingkara Bala karo Bala Upata. Lho nek ketemu Bala Kurawa cilaka. Iki Janaka kok raine kaya asbak tutuk karo Cingkara Bala. Yes, ra masalah. Lumbung desa. Apa ya gendenge Ndara Janaka ki? Anu, apa jenenge sing alus-alusan iki? Rire sarta babal wonu teng ranu. Tresing karsa deneng kanyut anggunge ulange. Wis mabur wae kendara tekan kaya kang samar pamoring sukma sinumaya winahya ing ngasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana mangke riye Di sareng kula nyumulupi anggen paduka hambanda dhateng para Panakawan Kakang Semar Nalagaring menawi Petruk yektosipun boten jumbuh kan pangandika paduka ingipun badhe paring wujudipun kajeng Dewa Darutu Ron Sambilata dhateng pun Panakawan nah nyatanipun dumugi wonten ing kayangan lha kok dadi Kakang Semar dipun bondo Petruk dipun tarungkoko gareng dipun krincong sukunipun tumunten dipun papanaken wonten ing tepining candra dumugi menika katosipun kados pundi Kakang Semar sampun kalawatan mboten saged mulang dhateng pun Bagong perkawis Bagong sak mangke badhe kula pidana nanging langkung rumiyin menawi Kakang Semar gareng lan Petruk kedah kula pidana krana wantun badhe nyuwun wujudipun kajeng inggih menika pun Dewa Daru miwah Ron Sambilata wah nek wonten menapa-menapa kula mboten tanggel lho Di Kuncing langit kelap-lapaton Regincang risang mawe gandru Kakang Rada menawi wujudipun menika kula waspadaken sandanganipun kadidene Arjuna nanging nuwun sewu pasuryanipun kok mekaten as kula mboten tumet-tumet lha sajaipun tiyang salah daden lho nyemelangi menawi ngados ngaten menika badhe kula dangu Kakang. Kula semanggaken. Kita sapa? Munggah ana ing kayangan mongko tanpa tinimbalan. Seneng tempi. Nek ngebrene jeneng demewing tawang tuwang bekulun. Mebat duka dangu kalian kula satri madang karawa. Nami kula pun Raden Arjuna Raden Permati Raden Kunditi Batsu Raden Parto ya Marguna kula desa ya Wilikidi sinten Kakang kula kok mboten ngertos kula dhewe mboten ngertos lan saat majanipun sedayanipun pun bekulun kula badhe ngamuk wonten ing kayuwangan lho garing menapa dene Petruk nek paduka bulun mboten kepareng
maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun Pugulun. Pugulun kula badhe ngamuk wonten ing Kayuwangan. Lho, kita bakal ngamuk wonten ing Kayuwangan. Kita menungso salah kedaden bakal wani ngamuk ana ing Kayuwangan mula tampan ana guntur geni guntur angin. Edan ketaman guntur geni guntur angin mboyo ya apa-apa lan ora jur kuwanda kita Pugulun gandeng paduka sampun kemarang badhe mejahi dhateng kula mboten narimaken Pugulun dinten samangke kula badhe males dhateng paduka Hyang Adi Pugulun nyuwun pangapunten ing sakalangkung Sik kowe Bagong ta kowe? Bagong sinten Pugulun? Kula mboten kenal kaliyan Bagong. Iki kok dadi wujude kaya ngono iki sing dandani sapa cah Koceluk? Pugulun. Kula mboten badhe rembagan kaliyan Pugulun Bathara Sraba. Sraba sapa? Narada. Ah, terus karemu ngoyak Pugulun Sang Hyang Jagat Girinata. Oyan, sak lunga-lunga. Guru nek pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenono aku ora apa-apa mati uripku kanggo nampa uripe anakku Bagong tak iklasake Kakang Semar malah kula nyuwun badhe nyuwun senjata pitulung Kakang Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandangan kadidiri Raden Janaka wayah kula ing Madukara ngamuk moto-moto dateng kula. Lah kuwi entuk-entukamu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing didaluk anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh Kakang. Kakang Semar malah hidup Kakang Semar putrane ya Kakang Bagong wis wetenge bapak ora penak wis ya iya Kakang Semar aku mau mangan apa mosok mangan leleku dhewe kok malah wetenge mongko lehku tuku lho ora lehku njupuk. Piye Guru? Bagong Balyaka ya wingi nurun paring apa kang kita jaluk ana kawan Bagong. Pusaka wujude kayu Dewandaru lan non Sambilata wis manjing ning nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang Kahyangan Bagong. Siap. Yo mare-mare yo, yo yo yo.
iki mayang-mayang kowe. Arep dienggo mayang dijaluk malah ngekake ngene-ngene. Kowe iki ora melu gawe kok ora ente. Apa iku muring-muring? Atek-atekku dhewe dijaluk ora entuk. Ah semelang nek kleru. Ora. Wis nyiter digenjreng. Kaden wayang dijaluk ora entuk. Wektune iki selak mepet e padang. Lah iki kok malah doting sliriri rene. Wah ya karang gaweanku men iso gara-gara kaya Pak, ya karang gaweanku iso gara-gara Pak. Lah iki sapa? Kuwi aku gawe gareng saka bojoku. Aku gawe Petrus saka petel. Aku gawe Bagong saka sandal. Wah. Boyo sing apik kok. Kanane saka petel saka wong kok saka sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya iya. Padake ora. Ayo aja bali kaya wingi ngene. Landi jare kedadian saka bojomu saka petel saka sandal ora dijukoke iki piye oh pancen kanong dadi gedhik cengalena wis domoke kedadian saka bojone gareng petel karo sandal kok masa ora dijukoke wah lah cah edan pancen wis aku wis ngerti weruh glibete bojone gareng Bali nang Bali Wisma nggih Petro aku ya wis weruh petelmu mbon Bagong aku ya wis weruh sandalmu apa to Pak tapuk ya us muga-muga kabeh bisa ayem ayom tentrem nggih Pak kebutuhan pupuk-pupuk ning Indonesia iki iso tercukupi ya saka Petrosida Gresik. Ah, apik. Bagong ya iso mbangun desa kanthi becik lan apik lan iso kanggo panguripaning para warga sak pedusunanmu iso ayem, tentrem, waras sak kabehe. Amin.